Penemban. Ana apa Raden Patih? Lah niki malah anak-anak Semar daten mriki. Lho, iki sapa? Niki anak Semar. Loh, Ndara Patih Sengkuni. Iya, Petruk. Bekti kula katur. Iya wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kula mundi. Bekti kula katur, Raden. Iya, nala gareng. Wis tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kapundi? Gong, apa? Ora mbageke to. Tak eman-eman lambeku, Truk. Bagek karo wong kuwi tiwas muspra. Alah ora tok bagek ora patheken lele. Sajake nek kaya kemaki men iki. Lah saking pundi niki wau? Ngene. Iki mau rak aku saka Ngastina. Nggih. Wigati aku diutus sinuwun Duryudana kinen ngelingke marang wong tuamu ya Kakang Semar Badranaya. Loh, rak sinuwun Ngastina ugi dipun suwun rawuh to. Nyekseni anggenipun Bapak Semar badhe mbangun kayangan. Iya, ning sing gedhe pangapuramu ya Petruk. Tak jaluk lekase bapakmu oleh arep mbangun kayangan kuwi mbok dipitung sik sing kanthi genep ditimbang sing kanthi adil. Liripun kayangan ki wis ana sing ngrenggani dhewe ya kuwi Pukulun Bathara Guru lan dewa-dewa liyane sing ana kayangan kono. Yen nganti bapakmu kuwi engko nekat bangun kayangan mongko sing nyekseni para raja Narpati klebu sinuwun Ngastina. Yen nganti ana welak ing jagat, yen nganti dewa nesu. Dayoh sing ora ngerti apa-apa ki engko bakal ya kena ngaradan. Mula ngene Petruk. Mumpung durung kebacut, ayo aku larapno nang ngarepe Kakang Semar Badranaya kowe kandha karo bapakmu aja nutuke oleh bakal bangun kayangan ya. Kayangan ki wis ana nggone dhewe, menungso ana nggone, kayangan ana nggone dhewe-dhewe. Kayangan ki nggon dewa, ngono. Mula ngene Petruk, upama aku iso ngelingke bapakmu Semar tinimbang dheweke mbangun kayangan, ha mbok luwu nggo ngragati kowe saadimu karo kakangmu kuwi, Kowe dhewe mangan ya jek rekoso, garing uripe ya sekeng bagong uripe ora duwe apa-apa. Lah kok malah ora dingu ngragati anake kok arep nggo mbangun kayangan kuwi rak kebangeten to. Mula tinimbang mengko Kakang Semar lan kowe utawa garing bagong kena welaking dewa aja dibacutke, ngono aja dibacutke. Mengke riyen Raden, ana apa? Kula niku namung diutus bapak, gitu. Perkawis bapak badhe bangun kayangan kula kinten, bapak mesti ya wis mitung. Kula ora wenang elek-elek kowe dadi anak aja mung meneng wae. Yen bapakmu kleru ya elingno, Semar kuwi kleru, tumindake kleru. Yen nganti eneng apa-apa kowe apa wani tanding karo dewa. Mula ngene. Sejatine aku ki ngerti Semar kok ada-ada bangun kayangan sing nunggangi sapa aku weruh. Semar bangun kayangan kuwi sing nunggangi Pandhawa ya apa ora? Semar bangun kayangan ki ora karepe Semar dhewe. Kowe ora usah nutup-nutupi. Dheweke ada-ada bangun kayangan nglumpukke Raja Narpati kuwi sing nunggangi Pandhawa. Pandhawa ki wong akal, Pandhawa ngukil. Sebabe apa kok Semar sing kon etok-etok bangun kayangan nglumpukke Raja Narpati karben ora ketara yen Pandhawa nglumpukke kekuatan. Semar ki digoblokke karo Pandhawa sok nek nganti eneng apa-apa sing entuk jeneng ya Pandhawa dudu bapakmu dudu kowe. Kowe iki elinga, kowe iki mung ditunggangi karo Pandhawa kok goblokmu kaya ngono. Uripmu olehmu ditunggangi Pandhawa wis pirang taun. Timbang kowe ditunggangi Pandhawa ora openi uripmu luwung kowe melu aku ning Ngastina wae. Kowe ning Ngastina malah uripmu penak kowe njaluk pangkat apa keturutan. Ayo kowe ora usah nutupi bapakmu. Bapakmu kuwi sing kongkon Pandhawa ya apa ora? Sebabe apa nglumpukke kekuatan dinggo ngrebut Praja Ngastina. Kuwi sing sak tenane. Ora usah dadak kowe tok-tok ora ngerti. Mengkiriyen. Kula niku demi Allah, Bapak Semar kuwi bangun kayangan niku saking kerenteke piyambak. Wong sing rebukan kalih kula kalih Kang Gareng kalih Bagong kok.
Mboten enten Ndara Pandhawa melu-melu perkara niki. Alah apa kowe ya ngerti bapakmu wis ketemu Pandhawa apa urung? Apa kowe seruh? Lho, kula ngerti wong kula bar sowan Sinuwun Dwarawati ya urung pirsa. Garing sowan Sinuwun Punta ya urung pirsa nek bapak arep bangun kayangan. Alah, kowe arep melu-melu karo Pandhawa nutup-nutup iki ngapa? Hah, upama kowe nutupi ya lumrah wong dibadoki Pandhawa. Kowe iki kaya asune Pandhawa, kowe kaya kirike kaya ingon-ingone Pandhawa. Dadi kowe iki mung diopeni, mung diloloh, mung dipangan karo bapakmu wis padha wae. Mula kowe ya nutupi Pandhawa, bareng wis konangan alah etok-etok Pandhawa ora ngerti. Kresna ora ngerti, jane wis ditata kabeh. Kaya ngono kuwi lho. Ngene lho, kowe kere ya monggo ning perwira. Bapakmu kuwi melarat ora apa-apa, ning perwira. Dipadhake kewan karo Pandhawa kok dot meneng wae. Ayen ngono Semar iki ora duwe adeg-adeg. Jare Semar iki pamung agung, iki sebab apa ora iso mbedake tumindak elek lan becik. Malah ngene, kowe ora usah dadak kokean rembug. Ayo, kowe kandha bapakmu, aja dibacutke, kon bubarke oleh bangun kayangan. Tinimbang mengko malah eneng apa-apane lho, Yen pancen bapakmu ditunggangi Pandhawa, kon muni apa eneke? Senggune ora bakal wedi. Ha wong keserakat kok bangun kayangan. Pedhongon tak blir kinotat. Jojo bang mawi ngewengis. Pumatot padoning lati. Netor mandek ngontar-andir soring jangga malatu-latu. Sinabet marang segedheng bel murup metu dahanane. Suman. Aku ki kowe arep ngelek-elek sapa-sapa sak karepe sak obahe cangkemmu kuwi. Kowe ndakwa Bapak Semar ditunggangi Sinuwun Puntadewa karo Pandhawa. Ora kok aku mbelani karo Sinuwun Puntadewa ki ora. Ning ora ana gegambaran yen Sinuwun Punta ki nunggangi Bapak Semar. Ya ta? Aku wis muni ngono kuwi lho. Kowe ora usah dadak golek kambing hitam. Kowe ora usah dadak nyalahke sapa-sapa. Ning bareng kowe ngonekke Bapak Semar ki keserakat melarat kok rasaku serik. Takoni Semar sanak iki melarat, ning mung melarat ing bondo, sing penting ora melarat iman kaya dapurmu kuwi. Loh, kowe kok arep ngrusak Bapak Semar oleh bangun kayangan. Bapak Semar bangun diragat-ragati dhewe ora njaluk karo dapurmu kok. Kowe kok arep belani iki, kowe arep bubarke karepmu apa? Aku sing ora lila. Aku sing dikongkon Bapak Semar, aku sing dadi anake. Bapak Semar duwe moga sing becik, aku nyengkuyung Bapak Semar. Lah kok lambemu nyerweteh kaya betek sewu. Nek kowe ora seneng ora usah teko ora apa-apa. Ora mbadhok dhuwitmu ya ora mudhar ini. Kowe teko ya ora nyumbang. Kowe teko paring mung entek-enteke panganane kok. Ora usah teko ora apa-apa. Ning aja ganggu karepe Bapak Semar. Bapak Semar iki mamrih becik. Sinuwun Duryudana diaturi rawuh mergo buktine Bapak Semar karo Sinuwun Astina. Lah kok lambemu malah lamis kaya ngene apa? Aku malah dadi kelingan jebul kowe iki menungsa sing ora iso digawe becik tenan. Kowe dibeciki karo Sinuwun Punta karo Ndara Pandhawa. Sinuwun Pandhu iki milih kowe dadi patih upama ora dipilih, ora sudi sing milih patih raimu kuwi. Lah kok saiki kowe arep golek perkara karo Sinuwun Puntadewa sing ora ngerti apa-apa. Lah kok tok katut-katut iki ngapa? Yen kowe ora seneng Bapak Semar bangun kaya ora usah teko ora apa-apa. Ning kowe aja ngrasani arep bubarke. Yen kowe arep bubarke iki ketuane Hansip Karang Kedempel aku sing ora rila. Ayo iki pemuda iki ketua Karang Tarunane Bagong iki ora lila nek kowe arep gawe sulaya ning Karang Kedempel. Ayo kowe arep muni apa? Mengko dhisik Petro. Kowe iki sapa? Aku Begawan Dewangkara. Aku ora kenal karo dapurmu. Kowe iki pendhita ngendi? Raden Semeneo. Wah, pancen ora cetha tenan. Petro, apa? Aku Begawan Dewangkara. Begawan Dewangkara. Kowe pendhita saka ngendi? Aku pendhita Kliyang Kabur Kanginan mendung kebaraten ngendi tibaku. Ya kuwi papan panggon aku. Alah, pendhita kelambrangane kok. Ayo ora usah diwedeni. Sapa sing arep bubarke bapak oleh bangun kayangan? Bunuh. Ora usah diwedeni. Petro aku melu ngelingke. Wong tuamu kuwi kleru. Sebab apa jagat iki ora tentrem jalan ana wong-wong sing meksa kekarepane kudu kelakon salah sijine wong tuamu kuwi. Semar kudune kon mikir kon ngelimbang dheweke iki apa?
Dheweke kuwi mung derajate menungsa wae, ora sepira penguripane. Lah kok wano-wani ada-ada bangun kayangan. Sing bangun kayangan Semar, sing duwe ada-ada Semar. Ning nyatane bencana alam maneka warna. Kuwi sing kena ora mung Semar dhewe, klebu negara Ngastina. Ngastina kena bencana iki aja tok sambunge karo Bapak Semar. Kuwi merga saka polahe patih karo menungsa-menungsa sing ning Ngastina kuwi. Duryudana patih karo para nayaka-nayaka Ngastina kuwi sing padha mburu senenge dhewe. Mung mburu klimise lambe mblenduke wetenge dhewe tanpa mikir penguripane para wong cilik. Kuwi Duryudana CS kuwi. Ngono aja tok lembanke Bapak Semar. Bapak Semar dadi kambing hitam iki apa ora ning sambung rapete apa-apa kok. Ayo, kowe arep belani to? Oh, kowe iki dadi kongkonane wong Ngastina. Oh, alah mula jenenge pendhita buta buteng betangani yaya. Ketoke pendhita, ya ning raimu buta batinmu ya angkara murka. Yen kowe arep ngewangi Ngastina aku ora bakal mundur. Nyewa pendhita 10 aku ora bakal mundur. Wah, pancen kowe dielingke ora kena. Yen nganti dielingke ora kena, ora patut kowe urip ana ngalam doya. Semar sak anake kudu temekaning patah. Kok keancang kepiye? Ya! Hai! Ayo! Wah. Ya iki. Walah, Bagong. Petruk. Wah, piye iki? Wah, aku nek mlayu sikilku kaya ngene. Nek melu tandang kaya awakku, lah wis. Wah, kaya eneng-eneng wae ora mitung kae Kurawa mesti nggawa bola akeh kok. Kene kok mung wong 3. Truk, Gong, ayo mulih wae. Kandha karo Bapak Semare, mulih wae. Kok nek nganti ning apa malah dadi jare. Wah. Penemban garing. Nggih. Lho. Kayak putih iki, Wong. Lah kowe iki saka ngendi? Kula sing Ngamarta. Kula sing Ngamarta sowan sinuwun punta. Ajeng diaturi ten Karang Kedempel. Lah Paduka, aku saka Ndwarawati diutus sinuwun Kresna kondisi ilaku nyang Karang Kedempel rerewang bot repote wong tuamu layar bangun kayangan. Oh alah penemban. Lah kok malah durung mulih malah tekan kene nek bapakmu ngenteni piye? Anu niki anu penemban. Wah, kula nyuwun tulung penemban. Adik kula Petruk kalih Bagong nika malah gelut tendalan niku. Padu karo sapa? Niki wae ora ajeng ndha sami sewanten Madukara ta niki wau. Swandara Janaka, nggih ta? Lah dalan iki ketemu kalih Sengkuni CS. Sengkuni sak Kurawane sak rombongan ajeng piye kita iki? Arep nang ndi? Duka wong Kurawa kathah nika kok kurak-kurak nika. Ayo. Kalih beto pendhita buta elik nika jenenge Begawan Dewangkara. Lah ketemu kula kalih Petruk kok sajake kok kaya lega nika. Malah ngrembug perkara bapak oleh bangun kayangan niku jare nyalahi kodrat. Kuwi kok nek nganti kena welaking jagat sing arep tanggung jawab sapa ngoten niku. Lah terus, nggih pun Bagong ora iso sabar kok pendhitane nantang perkara Bagong kalih Petruk maneni. Lah nika malah dilarak mriko. Kula nyuwun tulung penemban, adik-adik kula nika mangayomi. Weh, lah dalah sajake ana sing arep gawe sulaya. Minggir tak tutke saka kaduan. Kurawa Petruk Krayan. Hei. Amuk. Hei, Petruk. Morang tata. Kowe wani-wani mula sora paman Sengkuni. Haswa Suta Utama. Haswa jaran Suta anak utama sing ngarani kowe anak belo. Hus. Moyoki. Alah ora dosa mek dapurmu. Ndi Sengkuni kon maju rene karo pendhita buta sing kok. Bosokanmu kok rene. Rumangsane apa? Apa dikira nek wis wong cilik ini didak-idak terus meneng ya? Sengkuni kok arep ada-ada mbubarke bapak bangun kayangan iki ketemu pirang perkara. Ora nyumbang ora apa-apa kok. Kabeh iki mung ngeman apa? Saka tembunge Sengkuni cetha lho.
Sengkuni iki mung ndakwa yen bapak iki ditunggangi Ndara Pandhawa. Mongko babar pisan ora ana. Ayo, iki mung arep golek Sulaya. Ayo, kowe arep ngopo? Kowe arep ngewangi Sengkuni. Maju rene, maju rene. Aku nek mung karo dapurmu aku ora bakal wedi. Aja to kowe. Bapakmu durno ae, kono rene. Sing tangane tekle karo rene. Bapakmu durno kono rene. Kowe rasa nyenggol wong tua, ora nyenggol wong tua piye? Awas Sengkuni nyenggol wong tuaku kok. Ayo, kowe arep ngopo? Nek kowe arep ngejak Sulaya karo aku, ayo rene. Ora masalah kowe ngejak pirang dina. Ayo. Ayo. Aku ki urip tiwas dioyak-oyak bang mekar luwung mati tak entengke. Ayo nek kowe arep nyoba karo aku, Petruk. Aku iki ora mau ngejak Sulaya, ning aku mau ngelingke kowe. Ya, aku ngelingke kowe aja gendak sikara karo Paman Pati Sengkuni. Mergo dheweke cangkeme sing ora apik. Wong ki nek njaluk diajari lambene kudu sing cetha. Tangan iki iso ngantemi wong mergo cangkem, ngerti apa ora? Aku iso ngejeni kowe nek kowe nyewangi Sengkuni, ayo terpaksa ini. Ini terpaksa maju tangan ini. Kowe njaluk tak apake? Tak kampleng sithik-sithik apa tak kampleng raimu nganti perat lambemu? Ayo. Milih yo. Ayo, aku wis nek ngene iki wis ora masalah. Nyawang apa tak pangan. Sopoe tak pangan nek ngene. Ora lanang arep wedok wae pangan. Ora ngono kuwi to cara. Ora cara-cara piye? Ayo, kowe arep ngejak piye? Wah, malah nantang perkara. Yen pancen kowe arep nantang perkara mungsuhmu ora paman Sengkuni. Mungsuhmu sapa? Suwata. Ayo, kowe ngejak pirang dina? Ayo, ngejak pirang dina? Aku ora bakal mundur nek mung karo kowe. Kurawa 100 kon maju rene. Kurawa 100 kon rene. Ayo ki ngadepi Petruk dhewe. Ayo, ora masalah le. Aku ora apa-apa le. Ayo nek arep nyoba karo. Nek ngene iki piye? Ayo, arep ngejak apa? Ayo, arep ngejak apa? Silat? Yo, pencak. Iso wae. Maju rene. Yo, arep ngejak apa iki? Ayo. Aku ora alah. Aku iki mau ngeman karo kowe. Jane apa aku gelem nyampluk raimu pisan genah perat kowe iki. Ning aku isih ngeman, piye kira-kira tok itung? Wis ora peduli. Janji ora minggat, kowe ora gelem ngendhake kekarepanmu. Kepara Semar wis tak anggap dadi sekutuning Pandhawa. Semar tak anggap dadi sekutuning Pandhawa, tak katutke dosane. Semar kelakon bangun kayangan watu bisa nglangkahi bangene Sultan. Cangkeme iki. Ayo. Apa le? Tenang. Kalah sih ora masalah. Awas. Siap. Yo. Yo. Hop, siap. Hoi, hoi. Wah. Hoi. Wah. Yo. Hoi, hoi. Wah. Ah, hoi. Hoi.
nggawa gaman. Oke. Ora masalah le. Hei, oh, hei, oh, hei, hei, hei. Oh, hei. Hoi. Hoi. Hei, oh. Nene. Awas. Hoi, hoi. Iya, hei. Iya, iya, hei, iya. Oh. Hei, tangkis. Yo. Hei, tangkis. Yo. Parah. Yo gini. Hoi. Ah, ah. Hoi. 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 Iya, hei. Iya. Ah. Yo. Iya. Ah, awas. Hoi. Hoi. Ah. Ayo. As, ay, ay, ot, ay, ya. Ay, ya. Awas, biar. Korak komplit ranjaman. Menyang kabeh Kurawa. Ya teko kabeh karo apa kowe? Ah, kroyok sak kancaku. Alah ora wedi. Ora wedi. Musuh karo kowe ora asah dijajak lek mati kabeh. Mangani sapa? Ah, hot. Wah, iya. Iya. Mati. Biar. Hop. Hai. Hoi. Hai. Hai. Hoi. Wah, woi, tenaga sukarela datang. Buat biar weh. Loh, ano mani, ayo. Petruk kono dadi tanggung jawabku. Hop. Hoi, mati we. Hop. Mati we. Hos. Mati aku. Hop, pedan. Yo, hoi. Iya, hoi. Hey, hop. Hey, hey. Wait, dian. Hei, go. Hop. Hey. Iya. Hoi. Hoi. Dian. Hey, dian. Hop. Iya. Hoi. Wait. Dian. Parat mati weh. Hoi. Ayo. Hoi. Hop weh, dian. Yo, hit. Iya. Mati tenan. Yo, hai. Wah, iya. Hai. Yo. Hai. Mati aku. Arang keranjang tatung parat. Awas, Truk. Siap. Selamat. Selamat. Ora kena.
Ora kena. Awas gong. Oke. Lah. Apa iki? Ora kena. Ayo, ora kena. Ayo. Ora kena. Ayo. Ora. Atta. Hop. Pedot gulu mulai apa yang mati ya? Wah. Tur. Jadi wong. Ayo. Gilan nih we. Yo. Hop. Hai. Wah, yo. Parah. Hop. Hai. Tuh. Yo, hop, hai, hop. Oi, ya. Hoi. Wah. Yo, ha, hai. Yo, hai. Hai. Parah. Hop, hai. Cada. Oi, tuh. Yan. Hoi. Yo, hai. Lo. Yo. Hey.